Ya mulane sing gugu, Kak. Lah mulane aku yo isone gur melu ndonga, malah nek wong nangis malah do guyu, masane kok iso oh alah sing mbok guyu ki apa? Pancene ora seneng karo aku tak mulih. Aja ngono. Aja rek. Nimas Pendara wong ayu, duduk. Duduk. Apa iki? Dadi apa? Sri Tanjung. Waduh. Aku dadi apa? Lagi apa wae iki mau Tanjung? Ya lagi sawetara ngombe wedang. Piye ta? Sing apik ketoprak sing apik ngono. Siswa budaya. Oh, siswa budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Haji Muhammad Syakirun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kirun ngono lho, aja mok tambah-tambahi dawa. Lha mboten nyatanipun nggih mekaten angger kula sowan mriko ngoten niku para tangga tepaling jenengan le Mas Tani. Wo badhe sowan wonten daleme Abah Haji Muhammad Sakitul ngoten niku. Gatekne tanggaku. Kuwi padune arep utang dhuwit dadi. Jenengku didhuwur-dhuwurke. Nggih. Ning umpama utang teng jenengan niku memper kok, Bah. Nuwun sewu. Adatipun kula niteni menawi Desember, Januari, Februari menika dalang niku sepi. Jenengan kok sik ketok gleleng banget niki sian. Lah aku dagelan ngeyel. Tegese ngeyel pripun? Tanggap ora butuhe teko. Kaya dalu niki nggih ngoten. Lho nek iki iki sambang sedulur. Nggih. Aku ora tau. Dadi benjing paminipun kalih ibu menika monggo Pak Kirun kagem transport mboten kersa nggih, Pak. Jere sapa ya gelem. Jenengan niki ditakoni molak-malik. Jare sambang sedulur. Ha diparingi ibu kondang kok ora ditolaki apa dudu kere. Ngono. Nggih, nggih, nggih. Kuwi jane nyapa keplak-keplok bocah lho. Nyeluk suguhane kaya pramuka. Plok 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 plok. Nggih. Alhamdulillah. Nggih. Ngeten iki golek tombo. Tombo pripun? Tombo seneng. Lah sakniki kula lagi teko ten pojokan ngarep mriku wau. Nggih. Wis dilingi-lingi wong. Lho, iki Pak Kirun to? Nggih. Jenengan ditakoni? Nggih. Lah Bagio Kolik ning ndi? Nggih. Batinku Sandirono ning ndi? Ora duwe TV wong ki. Lah takon tetep tak wangsuli to. Adile wong takon diwangsuli. Kanca-kanca kula nika mpun sedo, mpun meninggal. Ngono ki ora muni nalilahi. Lah kok karo nyawang aku ngalih, batine po. Lah kowe kok urung. Matane. Lah nggih, nggih. Dagelan karek aku iki kok. Nggih. Dagelan profesional ugi ngasta nun sewu napa Bu Kesi nika? Guru utawi dosen Empu Paripurna wonten ISI Surakarta dan juga menjadi penasihat Pepadi Pusat. Itulah Abah Kirun. Mulane aku nek petuk dalang iku kudu tak nasihati. Niku ra almarhum Mas Kondang, Mas Haji Kondang. Nggih. Aku ketua umum Pepadi sampean kudu Pepadi Pusat penasihat lho. Bah, nggih aku. Kersa jenengan? Lho gelem no, wong diperintah Mas Kondang. Nggih. Apa pengen ra ditanggap po? Iya. Ukurane kaya kuwi. Perintah apa Mas Kondang budal. Lah bareng tak gagas-gagas. Nggih. Arep ngasih nasihat sikit, wong mayange ya laris. Arep nasihati Kangko ya laris, Mas Yoyo ya laris, dalang-dalang laris kabeh. Terus nasihatku ki apa? Lah kok enek dalang sitok sing angel tak nasihati. Sinten menika? Sapa neh ora klentreng. Wangel tutut-tuturane. Nggih, nggih, nggih. Dinasihati angel e. Nggih. Niki lho putra panjenengan Mas Seno Aji karo Mbak Ayu menika anggenipun sampun minggah wonten gapurane Ngaurip netepi bebrayan agung menika tetep nyuwun wujudipun sembur donga saking pinisepuh mliginipun panjenengan, Bah. Ingkang wigati. Nggih. Manten dalu punika berbobot. Tegese? Lah gedine sakmono kuwi Iwan barang kuwi. Gedhi-gedhi iki. Nggih, nggih. Ora berbobot lho. Iwan ki gedhi. Entuk bojo ya cilik ngono. Lah ki Aji kok bojone ya cilik. Aku mbayangne kuwi polahe terus piye aku. Ngono. Mboten salah dibayang. Nasihati. Nggih. Wong nek manten biyen niku ora lugu-lugu bocah perawan desa. Nggih. Kaya Bu Haja Istiqomah karo Mas Kondang ngono kuwi biyen manten kuno. Manten sakniki sarjana kabeh kok. Wong sarjana kabeh wis ngerti karepe urip. Ora enek tuturane ya wis kono karepmu kono. Pancene dalu niki luar biasa. Dek dalu kula nggih nunggoni ten gedhong. Nggih, nalika resepsi nggih. Lah nggih. Ten Bandung kula mboten saged sowan Pak Haji Sukiman. Nggih saged kula pas download wedding niki kula ndugi mriki. Boyong temanten ngunduh manten, Mbah. Lah ya download wedding. Download ki ngunduh, wedding ki manten. Dadi ngunduh manten ki bahasa gaule download wedding. Sinau ta. Dag bolak-balik dagelamu jo klitik kae. Lah nggih iki modern iki download wedding kok ya. Nggih. Ingkang wigati. Nggih. Wong tuwa kaya Pak Haji Sukiman. Nggih. Kados Bu Hajah Kondang Istiqomah ngoten iki. Wong tuwa kerja ki nggo apa? Nyambut gawe ya monggo nyenengne anak. Ten gedhong kaya ngoten, ten bakso to kuwi. Oh sik to mang mejang sik kok urung-urung ngurusi panganan gumun aku. Aku nek roh bakso rumangsaku kaya kowe ya yogane terus telap, telep. Hati-hati nek mencelat. Ha. Nggih to? Terus prihatine wong tuwa iki kanggo anak. Kula anak-anake padha mudhenga. Almarhum Pak Haji Kondang, Bu Istiqomah, leh mantu kaya ngene dek bengi. Mergo nek ora bodho mensyukuri sok-sok salah tampa. Tegese pripun? Ha niki rak Bu Kondang wong kecukupan. Leres. Pak Haji Sukiman kecukupan. Turah. Nggen kula niku enek wong mantu jane ya ora anu tapi digedhek-gedhekne. Nah, kotake kosong. Buwane ra nutupi. Lah kok mantene lanang diceluk kalih maratuwane. Nggih. Le, sok sing ngarep kuwi kowe lho. Ngarep kuwi kowe dikira arep diwarisi omah. Jebule kon nyewa terop kuwi kon bayari kabeh. Karepe iki ngarepi kowe. Lah iki ayu ya ngono yu. Aji engko nek kowe ning dalem Bandung ya menyesuaikan karo ning Bandung kono. Iki maune ya mung latar biasa ngono ae. Nggih. Nggih ta? Nggih. Bareng ana manten wayang lho dipasang terop. Iki ya mbung ngurmati awakmu tok kuwi. Ning ya sewengi iki tok. Sawulan dipasangene mbokmu tele-tele no. Bu Kondang. Ya ora wong ya kagungane dhewe kok ya. Lho lah nyewa lapangane? Oh iya, Dik. Iki lapangan RW ya, Pak. Iya ngono. Kaya ning gedhong dek bengi ya ngono. Nggih. Mula diarani mbah-mbah biyen ratu sedalu, raja sedina. Lho. Raja semalam, prameswari sewengi. Ya ning gedhong tok kuwi dek ingi. Pakaianmu ya beda. Tamu paling jas, batikan. Awakmu dandani raja. Ayu dandani prameswari. Wah. Wong ngadep kowe mesti ndingkluk kabeh. Selamat ya, selamat ya. Ning ya mung dek bengi tok kuwi. Jajal kowe dandano manten kuwi seminggu nang pasar kono. Bu Kondang ra wis dipaido lah ya anake Pak Kondang saiki kok edan aji. Ya ta, makane raja sedina ratu sedalu. Empan papan nggih. Empan papan. Nggih, nggih. Ayu ya ngono, Nduk. Kowe nang omah kene, ya ta? Engko bengi kuwi Bu Kondang arep liwat kamarmu e sikile jinjit. Ben ora ganggu ya. Aja Rame-rame. Mantene turu. Wis esuk kuwi lho ora ewang-ewang apa-apa, Bu Kondang ya ora ndukani. Terus manten kok ora Prameswari kok. Wis sesuk yo ndang ya ora mungkin ndukani. Terus 3 dina kowe ya ora didukani, ning genep sak wulan. Bangkong yo. Tangga-tangga ngelokne. Mantune Bu Kondang ki anu pekok. Makane cepat menyesuaikan. Nggih. Kuwi. Mila tiyang rabi niku mboten namung bebrayanipun kakung lan putri, ning sing dirabekke niku keluarganipun. Saya melih kados Bapak Dr. Sukiman menika kalih keluarga Ibu Hajah Istiqomah Pak Kondang Sutrisno Suwargi menika sampun sae, sampun raket supeket anggenipun pasederekan mila nggih dadosipun sedaya sarwi sae, Pak. Malam benjang tanggal 17 menika dipun boyong dhateng Sragen. Nah, mriku nggih wayangan melih. Lah wong Pak Sukiman dhewe ya iso ngasta. Oh nggih, nggih. Ya iso ndalang. Pak Kondang ya iso ndalang. Dadi iki keluarga seniman. Ning kula ndek kenangan kali Pak Sukiman. Napa? Ngantos sapriki arep gugat ki arep tak tuntut ki piye? Napa perkarane? Ha mayang ning gone Mas Mantep. Nggih. Mangke dalu dagelanipun Kirun. Nggih, alhamdulillah. Sing teko Kamerun e. Asem. Aku ngampe matur Pak Sukiman, Kirun sing asli niki lho aku. Kene 15 e, Kamerun 7,5 ya. Kae 2,5 juta nyang. Ya, kali kula nek Iwan niku jek rada iso guyon grapyak. Nek Mas Aji niku wong jenenge anak meneng ora patek kakan ngendika. Nggih. Mula ayu ya ngono yu. Bojomu ki ora patek gelem omong. Wong wedok ki sing tanggap sasmita. Nah, kuwi. Kuwi. Upamane Mas Iwan ki nyandak sendok karo piring. Mas Haji nyandak sendok karo piring, Ayu ya ndang nyiapne daharan. Berarti Mas Iwan, Mas Haji arep dahar. Nggih. Mas Haji nyandak ciduk sabun anduk. Ayu ya ndang nyiapne ubo rampe dinggo siram Mas Haji, berarti Mas Haji arep siram. Tanggap sasmita. Tanggap sasmita. Nek Mas Haji ki wis cucul kathok sarungan tok, mlebu kamar, terus kuwi Ayu ndang nyiapne remason mergo arep kerokan. Gak enek. Kaya manten tuweke kerokan. Nggih. Kula niki nek enek manten anyar ngeten iki ya. Nggih. Juwengkel karo Satpol PP. Lho, perkarane apa Satpol PP? Karo polisi. Kok saged? Ha kula umur 60. Nggih. Bojo kula ya wis tuwek. Lah kok Dek Juni taun ngarep nika. Ulang tahun 15 tahun perkawinan. Lah kok mbisiki kula. Mbah, nek nyeluk kula Mbah Kung, apa? Ulang tahun lho sesuk perkawinan. Nek apa to wis tuwek? Mbok Ayu to nostalgia. Ngadeh, romantis iki. Ku mau omongne wong. Mboten, mboten. Kula nggih dhewe, Pak. Mau omongne apa ora? Ora, ora. Bareng wis. Kok iso ora diomongne wong wis live streaming barang. Ha iya. Bojoku akhirnya tak golekne hotel 250-an. Jenengane dagelan kondang kaya mung 250. Ngirit. Mbok kaya Santika apa piye ngono kuwi? Horizon apa piye? Duwe sapa calangan teluwe batal kabeh kok. Bareng wis entuk hotel, bojo kula kula jak, yuk kene. Ya wis, sewengi ya. Nggih. Bojo kula mlebu kamar, AC kula kakne, aku ya mlebu. Ku mau ngomongne wong. Engkel. Mau ngomongne wong ora. Kula nganti wis ngempet ambekan terus piye ngono lho. Polahe wong tuwek lho. Ya gitu ya nostalgia wong manten tuwek. Nggih. Lawang jenengan tutup. Iya no, ndang dasteran aku. Dek. Lah kok Mbah Idok kademen. Kaya tikus keleh turu, krukupan anu spray ngono. Nggih. Barang ngono kono ngletak. Aku salong. Momongne wong ora. Gak, gak. Mbah Idok ngletak, aku neng kamar mandi, njaba lawang didodok. Duk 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 duk. Ayo keluar. Maksiat ini. Selingkuh. Satpol PP alah cahe jane cilik mentolo ngwetak aku. Karo polisi iki mblorot no kathoke. Keluar, keluar. Oh duk duk duk. Lah tak buka. Enten apa to, Mas? Selingkuh. Nggawa cewek. Walah, Mas. Iki bojoku ya, Mas. Mana surat nikah? Picek ora? Turu karo bojone kon nggawa surat nikah iki. Ngeyel. Terus piye kuwi? Ayo. Ah, kantor pos. Ke pos. Kowe iki arepe kirim surat apa piye? Kantor, kantorku lho, kantorku. Neng pos. Neng pos. Ayo, pos. Aku gregeten. Lah wong karo bojone wonge ya wis tuwek lho bojoku. Rupane ra memper kok arep ning pos. Akhire Mbah Idok turu tak buka sarunge. Anu jarike ngene. Mas, iki lho badhok kenek doyan aku. Wong rupane wis kaya ngene kok neng pos. Ngisinya gaglaken aku ngono. Terus polisine lah kok ngalih karo ya wis ngono kuwi. Makane ngono wong tuwek nostalgia ya ngono. Nggih. Rumangsaku alhamdulillah. Nggih, Pak. Kangen kula kalih Jakarta. Nggih, nggih. Nun sewu kula menika nggih nyinau, kula menika nggih mengamati. Rumiyin menawi pepunden kula Bapak Haji Kondang Sutrisno Tatik Sugeng niku wayang niku sangat merebak, sangat merekah, sangat napa niku sering digelar wonten ing Jakarta Raya. Ning sak menika sak sampunipun panjenenganipun menika seda, kok semunipun wayang menika radi redup. Panyuwun kula mugi-mugi wonten generasi Pak Kondang yang lain yang akan mengibarkan bendera wayang untuk pecinta Jakarta yang tercinta niku, Pak. Nggih. Wong sugih niku kathah. Leres. Wong duwe jabatan niku ya kathah. Nggih. Duwe kebijakan itu ya ada. Leres. Tapi sing ikhlas tulus ngrungkepi budaya ya mung Mas Haji Kondang Sutrisno. Tanpa pamrih. Tanpa pamrih. Dari berapa hasil kerjanya hanya untuk wayang, untuk budaya. Nggih. Luar biasa. Separuh hidupnya memang untuk wayang. Lah iya. Lah iki enek calon telu ya ora enek sing ngomong wayang. Bingung nggo golek dhuwit sukses mbuh. Ora enek iki sing ngomongke, ayo kita wayang nu gak enek bodho bisuwe cangkeme mbuh kae cacah. Cacah kae mbuh karepe kae. Lah nggih. Mongko pondasine Nusantara yang terkuat itu pada budaya nggih, Pak. Kuwi nek wong krungu wong saiki kabeh budhek kok. Lah biyen ki sampean ora ngalami wong aku ki nderekke Mas Mantep, Mas Anom. Nggih. Mbah Gino. Leres. Mas Purbo lagi-lagi iki ae. Jaman semono nuwun sewu tak sebut ae jaman Mbah Harto. Kuwi kementerian semua wayangan. Pak Kusmas Batu Bara, Pak B.J. Sumarlin, Pak Emil Salim, Pak Ginanjar Kartasasmita, Bu Nani Sudarsono, Bu Susalikin Murpratomo, Pak Surono, Pak Susilo Sudarman, terus sampai Pak Harmoko, sampai sing Mbau Rekso Taman Mini, Bopo Haji Sampurno. Semua kementerian wayangan. Lah saiki Kementerian Pendidikan Kebudayaan kuwi ya budhek kok. Wah enek wayang ora enek. Mbok menawi dereng, Mbah. Dereng apa 10 tahun bosok kok dereng. Urung sing Kementerian Menpora, jaman Pak Akbar Tanjung. Nggih. Mbuh, biyen tenan. Nggih. Dagelan iki bendina nang Jakarta. Nggih. Saiki bosok ra enek wong nanggap wayang. Ya ben. Promotor wontenipun Festival Dalang Anak utawi Dalang Bocah Nasional adalah almarhum Ki Kondang Sutrisno. Mongko samenika generasi dalang anak niku kuwatah sanget, Pak. Gek ikhlas. Gek ikhlas lahir batin. Mas Kondang gawe festival dalang bocah, festival dalang remaja. Menyiapkan wayang generasi. Pirang kotak dinggo hadiah. Nggih. Diragati dhewe. Lho. Coba Mas Kondang. Nggih. Leh pengen budaya iki lestari. Dalang yang sekarang tuh luar biasa. Kuwabeh laris. Es Mas Cahyo, Mas Kangko, Mas Sigit. Wah, dalang pokoknya sa Indonesia, Lampung, Pekanbaru. Saya nyekseni. Nggih, nggih. Aku kulino neng Banjarmasin, neng Kalimantan, neng Samarinda, sampai Pekanbaru, sampai Kampar, sampai Sumatera Selatan, sampai Ambon. Wayang tetep lestari. Leres, nggih. Luar biasa. Nggih. Belum Kula nggih mboten menutup napa niku mata, nuwun sewu. Kula rumiyin menika dadi dalang ingkang katrok pol-pole nggih wilayah Ngawi, Madiun niku. Kula saged pentas wonten ing Kazakhstan, pentas wonten Thailand sebagai duta Indonesia, walaupun berangkatnya dengan pepadi, namun sponsor utamanya adalah Bapak Haji Kondang Sutrisno rumiyin menika. Nggih. Nuwun sewu, pancene luar biasa. Wayang ora iso pisah karo masyarakat Indonesia, khususnya wong Jawa. Niku kula nekseni mergo kula ngetute Mbah Gondo Buwono, Mbah Gondo Wajiran, Mbah Darman. Ya ta Mbah Ponia, Mbah Pringgo, Mbah Panut Darmoko, dalang-dalang sepuh. Ternyata wayang tidak bisa hilang karena isi Bandung, isi Bali, isi Jogja, isi Surakarta mencetuskan dalang-dalang muda yang profesional dan laris. Amin, amin ya rabbal alamin. Lah kok dhek enek tokoh ki nyangkem ning pakelirane Warseno Sleng. Lah nggih. Pripun? Sleng pas mayang, lah oknum kuwi mau diunggahne. Kula pun pesen kok Mas Sleng kalih cah-cah sing belajar dalang, cah cilik-cilik belajar dalang. Ora usah dalang. Dalang iki nek tuwek matine delak-delak, uripe delak-delak kaya kula. Lho wong kok diukur dheke. Lah kang salam ke ra duwe apa-apa, ayem tentrem kok. Ayo to, Mas Sukron nulur nelorke sampean, Mas Sakri sampean wis nelorke galak gila, segelar, Brahma, Mas Kangko. Jadi jangan mematahkan semangat anak-anak yang mau belajar dalang karena di situ membentuk karakter bangsa. Nah, niku nggih. Lah kok muni-muni jere aja belajar dalang, cah cilik-cilik wis tak penging, engko nek tuwek dalak-delak uripe. Lah kok diukur dheke wong dheke dalang ora payu, ya ora gablek apa-apa. Mulane bosok aku. Nggih leres kok, Mbah nggih. Cangkeme batinku. Nggih. Wong dalang saiki sugih-sugih kok. Mulane kula ngomong kali Mas Kangko kali sampean Mas Bayu Aji. Nggih. Apike wong nika dituku mawon. Sak omahe. Wong kok dituku iki lho padake barang. Dalang dianggep melarat, dalang ki ukurane dudu bondo, dudu laris, ayem tentrem lan budaya. Nembang kok teko ndi-ndi aku. Nggih. Sekedap kula tak ngaturi besanipun Bu Istiqomah menika ugi seniman dalang hebat nggih. Oh iya no, iya. Bapak Ki Sri Susilo Tengkleng yang telah mencetuskan lagu yang viral ya ku Imbangono Katresnanku. Nggih. Monggo Pak Tengkleng pinarak mriki. Mas, mas, mas aja diplera. Sugeng dalu Kanjeng Rama Sri Susilo. Nggih. Sugeng dalu Mas Yoyo. Nggih. Sehat nggih? Sehat, sehat. Rawuh wiwit kala napa? Ora penak. Napa? Pun kon dhewe. Aku nek wong sehat nggih. Ha tinggal nggih lara apa piye? Teko kene iki ya sehat. Lah umume ngabarke nek aku ngabarke lara. Jawabane sehat. Nggih. Pun kala wingi. Dados sampun 2 hari di sini. Alhamdulillah, nggih nggih. Pisan. Nggih. Niki maratuwane Mas Iwan. Nggih. Wong kene wis roh kabeh. Leres. Nggih. Ngrangkep kok. Ngrangkep pripun? Nrangdan. Mila dalu menika nggih tingkas, mongko wingi-wingi pas resepsi mawon jawah lho. Menika dalu menika alhamdulillah tingkas. Dek dalu kliru. Kliru pripun? Biasane nek dalang nerang udan niku ora nuwun sewu celana dalem. Nggih, diuncal. Sempake mantene diuncalne. Nggih. Lah kula neng pas kamar mandi, lah kok sempak kula sing diunggahne. Naroda ra tremima. Akhire deres niku. Deres cek. Apik. Iya. Nggih. Reader kok. Reader wah modern nggih nggih. Monggo paring dawuh. Nggih. Pak Tengkleng nggih. Niki penontonnya hebat lho, kathah sanget. Alhamdulillah. Jakarta memang penonton paling hebat. Nggih. Paling hebat di Jakarta. Dawuh leres, dawuh leres. Nggih. Kula sampun marambah makaping-kaping menika niteni. Nggih. Nek Jakarta kawontenanipun pancen nggih nomor 1 menawi bab wayang ngeten niki mboten perkara dalange niku apik, sindene ayu, lakone becik niku mboten. Kenapa kok penonton sebanyak ini? Ini adalah salah satu kepedulian penonton Jakarta Raya terhadap kelestarian budaya Indonesia niku. Urung nek nang Marrakas. Wah, nggih. Wah, mriku pun kebak melih. Wis. Nggih. Ah beda nek mayang ning Sragen. Heh, anggere wis bar limbukan mung kari wong loro. Ha kono ki bakule ora enek lho. Enek wayang kulit arep ngombe kopi tuku ora enek. Kebangetan tenan kok. Ha iya. Mung bakul sitok no ora eneng. Ha iya. Itu Sragen. Ning apike kerep nanggap wayang. Lah niki apike. Kuwi hobi. Hobi. Padha karo Jawa Timur, Sidoarjo, Lamongan, Gresik, Mojokerto. Senengane nanggap ludruk. Heeh. Ning jangger wis jam 11 kae belas renek. Sing main karo sing delok iki akeh sing pemaine. Kulino nunggoni karek banci tuwek-tuwek ngono to. Ayo nggih, pesing ngono ayo nggih. Monggo badhe kepareng dana swanten mestinipun kados adat ingkang sampun Pak Tengkleng. Nggih. Dongaku ya sitok. Nggih. Menapa, Pak? Iwan sakinah mawaddah warohmah. Amin. Aji sakinah mawaddah warohmah. Nggih. Aja kaya iki. Sakinah ora, mawaddah ora. Iya to. Warohmah ya iso ora. Enak ijen ae. Tuku wae rasane padha. Rasane padha. Sing tuwa ya ngajari ora bener ngono ya. Lah arep apa? Arep rabine ya tuwas ngendat. Ingkang dipun esti namung setunggal menika manekung dumateng ngarsanipun Gusti menika Pak Tengkleng menika. Nggih. Buktinipun Mas Bimo menika nggih sampun sukses sak menika dados dosen wonten ISI Surakarta. Lho hebat Bimo. Nggih. Untunge kok kuliah nang ISI. Kok nang omah ngono. Nggih. Badhe nyekar menapa Pak Tengkleng? Nggih, menika dandang gula mangke dawah nggih imbang katresnanku. Heeh. Siap. Sagete nggih muniku lagune-lagune dhewe sing apal lagune dhewe. Iya, pokoke ciri khase Mas Tengkleng. Nggih. Mayang terus niki. Alhamdulillah. Kula delok YouTube-e niku wah jan. Wis. Amin amin, Mbah. Mayang kok apik ram. Nggih. Mangga. Yogyanira kang para prajurit. Rumangsamu ki aji ki tentara napa piye? Heh? Lah witekno ya mbok pamintaku manten. Kok iso Yogyanira kang para prajurit? Apale kuwi? Kuwi nek ditanggap angkatan darat. Utawa angkatan apale kuwi. Apale mung kuwi. Kok tak bisiki. Pamit aku lho kuwi. Sarambute. Datan nggih sarambut tok sarambut. Kuwi mondol. Mboten napa-napa nggih. Sida asih kok. Pamintaku Nimas sida asih atot runtut tansah reruntungan ing sarina sawengine. Pak Tengkleng nembang dandang gula. Putut Diki jere mati. Sinten? Putut, Putut Sragen Diki. Piye? Mati ya? Urip. Urung. Urung. Ya wis aku takut. Kuwi takon apa to iki jan gumun aku. Mari kaget. Lah malah wonge nonton malah Ya ora wis. iki. Ben miso. Aku nek dipisui sake awakku lemu ngono tenan. Ah nggih, wong dalu niki mesti live TikTok kok. Hai guys. Ngekek-ngekek kae. Cangkeme saiki miring sisih ngono lho. Ah iya, monggo live TikTok ora iso ngerokok. Dadi anggere ngerokok munyer sik ngono kae. Ah iya. Bawa ndangi aku. Terus hajatmu apa ta, Pak? Mapak sewune pake. Pak mantep nggih. Lah kok dhek arep mapak pake to? Aku ya mikir bowo cik enom kok mapak pake iya aku. Mapak 1000 hari sedanipun Pak Mantep ngoten lho tegesipun donga lho, Pak. Oh ndonga to. Nggih. Tangki nek dhek dipapak Pak Mantep aku. Nggih. Tetep panjang umur nggih. Tatan kingkang saramut ninoy lamun aduh caketing ati. MC-ne Mas Ragil. Nggih, Mas Radil. Wah, teteh. Jan sastrane jangkep. Bareng MC manten nggonku. Pripun? Aku iso jagong iso ngalih aku. Manten putri sampun paripurna anggenipun mulas wadonan. Kudune mulas wadana. Nggih. Lambene elek tenan. Lho tenan kuwi MC-ne. Sampun paripurna anggenipun mulas wadonan. Dasar manten kakus. Karepe kakung bagus. Apa enek manten kok jumbleng ora? Wong cangkeme MC sak karepe. Benjang dinten Kamis temanten putri kasuwun kaundhuh wonten dalem mantren antawis jam 9:30. Karepe 9:30. Wong kleru nang panggung sak keneke. Yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Purnawirawan Bapak Dodik Wijanarko menika ugi kepareng mirsani lumantar streaming ngaturaken salam hormat dumateng Ibu Hajah Istiqomah mugi berkah. Ya matur nuwun. Bapak Hakim Agung. Nggih. Ugi lenggah. Pak Yanto nggih. Nggih. Mbah nuwun Pak Yanto. Pak Yoga Mandura. Mandira, Pak. Pak Yoga Mandira. Kuwi nek jaman anggarane isih wayangan. Kuwi karek Mandura. Kari nesu wae lek Mandura. Monggo Pak Neng. Pindha mimilan mintuna. Ayo bareng nimas ana tepi wajib. Iki Pak Mantep. Nggih. Pak Mantep. Nggih. Ana tepi wajib. Benere ngono. Ngono ya iso. Aku wira swarane kok. Waduh. Ayo tiwas bakironi para be sang urung. Ayo. Sida hasih brayan. Nyuwun tepuk tangan kagem Pak Sri Susilo Tengkleng para kadang. Ya, dan lumantar tembang dadi donga tumrapipun mempelai kekalih mugi-mugi dados kasuwargan wonten ing alam padang. Ya, Nana nana. Nah iki saben dina mung ngalamun. Ah, dan balungane ya kompak. Ah iya. Pancen ya penabuh campur sari. Nggih, kompak ngenyek wis ora. Lah niki enten eka uget-uget niki lha, Bah. Lah nggih niku mae kula gandeng. Penggemar YouTube Eka Uget-uget ki wis ngenteni. Nggih. UFC. Nggih. Heeh. Uget-uget ki saiki sak nggon-nggon. Iki uget-ugete sakmene ndahne besok jengklonge. Nyamuke nyelket iki wau kula sonten nggih sowan Bu Istiqomah pas lenggah ten mriku sowan Bu Kondang menempuh hidup baru saking Cak Percil. Wah, alhamdulillah. Terus angka kalih Deni Caknan. Nggih. Rikala Deni Caknan dadi manten, Bu Kondang nggih diaturi rawuh. Dados niki wau kula ngaturaken salamipun Gilga, terus Bangkit Yuyudono, terus Percil, terus Deni Caknan. Nggih. Nah, kula ngubungi Gus Idam dereng saged nyambung. Nggih. Mengke insyaallah di pabrik Ngawi Gus Idam badhe rawuh wonten Ngawi. Nggih. 2025. 2025. Nggih. Cek kula jalukne jadwal. Nggih. Nggih. Ayo, Nduk, Eka uget-uget. Mbak Eka menika yang ngersakaken nggih ibu kok menika. Ayo. Nggih. Nggih tombo saya. Ayo Mbak Eka. Nggih. Uget. Eh. Ayo. Sapa ngerti engko saya akrab karo Pak Sri Susilo. Alhamdulillah ya. Iso sakinah mawaddah warahmah. Heeh. Muga-muga Sri Susilo Nggih. diparingi. Ah timbangane tumbas tumbes tumbas tumbes. Lah iya. Mesti kudu eling. Ladrang boy ngaren. Heeh. Lah kok ora digongi. Lek cara campur sari ngangge bas. Selamat malam sugeng dalu Mbak Eka uget-uget yang tercinta. Waduh. Nggih, selamat malam wilujeng dalu Pak Yoyo yang tersayang. Waduh, jan kula ora penak oleh Pak Tengkleng yen ngoten niku jenengan nggih. Maksudnya pripun? Lho kula niku sosok nggih ningali pas Pak Tengkleng ngasta pedalangan bintang tamune jenengan. Wah, jan ketok le setel, ketok le romantis ngoten niku. Oh, maksudnya arep dipacok-pacokke iki. Lho, mboten kok dipacokke, nuwun sewu, siji pesti loro jodoh telu wahyu niku ingkang ngerti namung Gusti ingkang nyipta jagat. Mumpung para sesepuh tasih lenggah piye ngono lho lah lah nggih. Piye ne piye? Lek ngladeni piyai sepuh iki gampang, keroki ya turu dhek. Nek gantenge ganteng. Nah. Lah iya. Laris. Laris. Nggih. Lah iya nek pasangne karo aku nek pengen tak sawang saka kono iki pancen nek di sawang gantenge ora pati o. Piye Ya to? tak- Jere gantenge ganteng. Ganteng ngono. nek tak cedhaki. Nggih. Bareng tak tamatke 2 menit lho kudu gumuh aku. Menika dalang hebat lho nggih. Sewu besanipun Bu Kondang. Leres. Jenengan mangke menawi kersa kalih Pak Tengkleng ngoten niku, jenengan badhe terangkat derajat panjenengan dados keluarga putra Pandhawa mriki. Nggih. Saestu niku. Dados ABK jenengan. ABK niku napa? Anak Bapak Kondang kaya Iwan niku lho. Lah kula lek ABS, anak Bapak Sukron. Oh iya iya. ABS ya Pak Tengkleng ki bangeten seprono seprene tandang rabi gor ngurusi sapi terus. Tak Oh, toh? tak iya aku dolan rono ki tak delok sapine wedok kabeh. Lah lanange? Gak enek tak pancen yo ngene nduk tangge hiburan yo wedok kabeh. Nyapa? Lah iya. Dadi karo nembang apa ki mbang ana katresnanku saben dina ya karo ngelus-ngelus sapi mau. Lah nggih niku lho gumun aku. Gede dhuwur ganteng kok ngono. Style niku lho angger mesti keluar itu selalu pakai sneaker, pakai kaos, selalu pakai topi. Heeh. Lha tak tekon nyapa to Pak kok topi? Butak nduk. Eh. Ora pareng karo piyai sepuh ngono Ya kuwi. terang maksudnya. Tapi kasih awet nom Nggih. Pak Tengkleng niku. Tanda-tanda orang yang senang berpikir dan cerdas Oh, kuwi pancen ngono kuwi. Nggih, pancen ngoten niku. Nggih, tegese yen nun sewu nggih ngajengipun telas, tegesipun seneng mikir masa depane anak turun ngono Nggih. kuwi. Wong Nggih. sakniki pun duwe persatuan kok. Napa? Komunitas wis ngedekno saiki. Eh lah, jenenge apa? Perbaki Perba? Persatuan Bathuk Kinclong kok. Saiki ora aku Lambene kalak keweprok kowe ora iso senengane muni sing ora-ora. ora ora sayang lah. Ayo. Kowe muni ngono nek Pak Mul barang Pak Mulyono lenggah ya ora pekewo. Kok nggih bapak kula lenggah. Bose jenengan to kuwi. Nggih, Pak Sukiman iki Sukiman. lenggah. Nggih. Yo lenggah ngene besane lho iso. Piye ngono lho. Sampeyan lek nyawang mempelai berdua Mas Aji karo Mbak Ayu piye lho kaya ngono kuwi lho. Sampeyan muga-muga ya iso ngono kuwi. Iso ngono ya pengen jare mbok kon tuku. Ana wedok tuku lho ngawut ta ora. Enggak boleh, enggak boleh. Tuku apa kuwi ageman sing apik ben lawan jenis ki tertarik karo aku ngono lho. Tuku pro piranti ngono. Ya pasangan yang sangat cocok kaya Mimi lan Mintuna ngono. Ideal ya. Ideal. Ora lho sampean lek kuliah lak wis kaya. Janjane golekamu sing model piye? Lah nggih to, mang dongakne to Byung. Ben aku iso ndang entuk jodoh ngono lho. Aku wis prono sprene uyange urung duwe. Oh alah ya bangeten men. Ya Pak Bu njenengan iki lho nek arep golek mantu sing iso menek kenteng ngono mbok piye. Enak to sing ngono. Ya ora kok ya nggih. Ya jare kae nek golek mantu sesuk aku ya nek memene saka dedeg fisik ngono kan kudu memperbaiki. Piye maksudnya? Ya 2,5 meter ngono kan iso. Sik sik sing 2,5 meter sapa? Ya dhuwure bojoku. Sing lanang to? Nggih. Lah mlaku karo kowe padha karo nyangking tremos malian. Lah kowe mung semono ora. Nyek sing ngomong nyangking tremos lho. Aku. Ngopo? Ya wis. Ora apa-apa ben iso memperbaiki keturunan. Amin. Nek arep nyium terus piye ya. Mosok dadak golek ondo sampean ya. Ya kaya Mas Aji ro Mbak Ayu ngono kae pas, ya cantik, ya ganteng ya to. Sok duwe anak putra ya sing solehah, soleh. Amin. Langgeng puputing yuswa ya Mas Mbak. Muga-muga aku ndang iso teru panjenengan kekalih. Walah. Ndongane kaya apa ya ora mandi wong dhek urung nglakoni. Lha mulane sing gugu, Kak. Lah mulane aku yo isone gur melu ndonga, malah wong nangis malah do guyu, masane kok iso. Oh, alah sing mbok guyu ki apa? Pancene ora seneng karo aku, aku tak mulih. Aja ngono. Aja rek. Nimas Pendara wong ayu, duduk. Duduk. Apa iki? Dadi apa? Sri Tanjung. Waduh. Aku dadi apa? Lagi apa wae iki mau Tanjung? Ya lagi sawetara ngombe wedang. Piye ta? Sing apik ketoprak sing apik ngono. Siswa budaya. Oh, siswa budaya. Pun Kakang ingkang rawuh ana ing patengganmu kene wong ayu. Allah. Lho piye? Terus piye jawabe? Sarawuh paduka Kakang Mas kula ngaturaken sumukeming pangabekti kunjuk. Lah ya kaya ngono kuwi karepku. Kowe kuwi omong. Nek omong aja akeh lali kata-katane lho angel. Ngaturaken. Ngaturaken sumungkeming pangabekti. Sumungkeming pangabekti. Sumungkeming pang sumungkeming selem. Lambeku ki angel lho. Sungkem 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 pangabekti. Pangabekti kunjuk. Kunjuk Kakang Mas. Kakang Mas. Ihi ihi. Kula nyuwun rokok. Lho. Kuwi nggone. Oh alah nek ihi ihi lho aja nganggo ihi. Sumungkem pangabekti kula dumateng panjenengan Kakang Mas. Apa isih ngrembuyung ngrembaka katresnanmu marang pun Kakang hae wong ayu? Wis sak une-unemu. Inggih menika ihi lho. Tasih Kakang Mas. Sejatosipun tresna kula menika tumandha kagem panjenengan lho Kakang Mas. Boten enten lelaki liya apa? Boten enten priya liya sing ana ning jero atiku. Panjenengan menika ingkang restu kula tresnani panjenengan. Panjenengan sing jenengan dadi apa? Alon-alon ae. Kentekan napas to kowe? Nggih. Dadi patih sida paksa. Dadi sida paksa. Nek sida paksa karo Sri Tanjung iki gathuk ora? Heh? Tresna. Ya tresna gathuk. Nggih. Tanpa beda kaya Kamajaya karo Kamaratih. Nggih. Kaya Raden Arjuna karo Gagar Otak. Gegar Mayang. Gegar Mayang, nggih. Pancen menika kula estu tresna kalih panjenengan Kakang Mas. Mula kanggo tamba kapang lan tamba sayahipun Kakang kowe nembang wong ayu. Nembang apa Kakang Mas kanggo nambani susahing panjenengan menika kula kedah ngaturaken tetembangan menapa? Kowe nembang sing kira-kira menungsa ora mudeng ngono ya. Pancene aku demit. Wong kowe iso ora mudeng ya ben kanca-kanca mudeng iso ngerti apa sing tak kandhake. Ngono lho Kakang Mas. Enten apa? Bintang tamu iki lho dedeke ya ora entuk. Pakulitane ya kaya ngono. Rai lho dipupuri malah kaya meja karambol. Ha iya. Arep ngomong raine njeblug ngono. Ora, ora. Nek diwedakan lho. Apa? Biasane aku kuwi nganggone apa kuwi merek anu wajah cantik jadi putih. Alah alah. Ning nggon iklan TV kae. Apa? Pon. Lah kok malah burek kaya ngono raimu? Lah nganggone kliwon. Wah iya. Monggo Bakirun. Nggih, Bakirun. Makasih. Ha iya, sampean ki kondang waranggana Sragenan. Inggih. Nah, mesti penggemare sampean lan Ibu Hajah Istiqomah menika kepengin krungu suarane jenengan, midhangetake suarane jenengan. Dasar iki ya akeh pamundhut. Ayo. Pamundhut menapa? Sik tak wacane. Iwang ana maca. Yo. Oh, iki nya. Ya iso to, aku wis ora ketang ngene iki semangan bangku. Lha iki piye? Kuwi lak sarjana seni to? Nggih. Mosok ora iso maca to. Biasane maca tulisane saka tengen kok ning tengah iki lho. Ayo. Nggih. Depok 3 Februari 2024. Katur yang terhormat hamba Allah. Ki Dalang kondang Ki Cahya Kuntadi. Wonten ing Palenggahan. Betul. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye piye ki tenan apa ora kaya ngene iki. Dalu punika badhe nyuwun gendhing. Setunggal menika gendhing pepeling. Ingkang nomor kalih menika gendhing podang kuning kagem keluarga besar Dr. Andes Hadi Kondang Sutrisno. Ibu Hajah Istiqomah. Bapak Haji Sukron Suwondo Blitar, Bapak Untung Widodo Depok, Bapak Untung Kuntadi Depok, Bapak Adi Suhadi Notok Depok, Notok Dok Depok. Notok tok ora nggih dok ora. Mangkae cakilan sambung gilang matur nuwun saking hamba Allah Bapak Nardi Kondang Ayam Kotak Depok. Sembung Gilang. Oh, Sembung Gilang. Nggih. Pun, iki ya gur ngene tok. Lah nang kene yo gur ngene kok ya arep goleki apa kowe ora. Lah kuwi kuwi lho ora apa-apane iki lho. Iki layang kendel-kendel kabeh iki lho. Oh alah. Terus ora masalah wong kuwi katresnan kok, Kak. Nggih. Genti aku, Depok 3 Februari. Nggih. YTH hamba Allah, akeh men to hamba Allah iki. Ki Cahya Kuntadi nggih, padha sugeng pepanggihan. Nggih. Nyuwun gendhing prau layar podang kuning. Nah. Kunjuk dumateng Bapak Haji Mayor Sindu Cibinong, Bapak Dr. Gunadi Bekasi, Bapak Kelik Setyo Nugroho Bekasi, Bapak Edi Yitno Basuki Bekasi. Matur nuwun saking hamba Allah. Adi Suhadi Notok. Padha to iki. Lah iki telu iki atas namane padha. Tur kendel kabeh. Oh alah telu iku padha kabeh saka. Wis ya enak enak. Oh alah. Pun berarti sami mawon niku. Sami mawon ya. Nggih. Coba kene. Nyuwun pepeling kalih podang kuning. Ayo podang kuning sik sampean, ayo. Nggih. Ayo. Oh mbok menawa kula ya tak sowani Bu Hajah Istiqomah. Ngersake tetembangan menapa enten pareng apa mboten? Oh sae, monggo monggo. Monggo ya suwe ku ora sowan panjenengane. Ya ta, menawa aku rono terus waduh waduh. Nggih. Ngopo? Lek rono terus ngopo? Ya terus entuk tambah donga pangestu to ya. Donga tok lho ya, sesuk tegese ora nyuwun apa-apa lho. Iya iya. Iya iya karo nangis. Iya. Sing nangis sapa? Wong wajahe ngene kok. Ha iya, wajahe memelas ya. Iya. Kono monggo lek arepe sowan Bu Hajah. Menika kalih mriko karo bawa podang kuning. Oh, bagus siap. Ning aja ado-ado, aja teko dalan tabrak truk kowe engko ora. Tes tes. Nyun tintinganipun, Mas. Iya. Ya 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 ya. Senadyan wujud temong peksi. Ayo, bocah cendhek sandale dhuwur. Ayo. Ayo, Bojoku mbiyen tau nggawe sandal dhuwur malah geblak ayo. Tak penging seprene ora tau nggawe sandal dhuwur. Oh Bu Kesi hake gak salah lho, hake kudune ning mburi mah ning ngarep. Variasi kok ora usah cerewet ora. Ayu. Monggo Mas Ayu Darmo, Bu Sukiman. Bu Mul, nggih. Bocah istiqomah, nggih. Awas Bu, Pak ngatos-atos sing mriku senes sinden niku kotak amal niku. Aku yo nyambi copet bareng kok. Aja melas ngono to ora. Agawe talining brangta. Kae jan gleleng nembang neng kono ke ibu-ibu kabeh nyuting lho ayo. Kuwi arep nggih nambani putu-putune lho ayo. Malah ndadi lho tiba iku kuwi. Aja mung kula disoting ngeten niku terus nggo ngguwaki garangan lho Bu. Aku wis kula dandan iki kula ayok-ayokne. Klambi tak gawe beda karo kancane. Beda piye? Lah beda karo Bu Kesi ben ketok piye ngono. Bareng aku dukone tengah, lampune disorot isin aku. Lah ngapa? Lah beda lho karo kancane dhewe ngono. Oh alah. Nggih, binatang tamu pripun to? Bintang tamu, Pak Sukiman. Bintang tamu, kok iso binatang tamu rumah aku raiku koyo luwak apa piye? Sayune koyo ngene kok iso. Oh alah. Kowe iki sing suda rungon. Pak Sukiman ning ngendika ya bintang tamu, krungumu binatang tamu. Oh iya terah rada budhek minggu. Ayo. Halus manis nang sep make. Wong ireng klambine ijo. Heeh. Disawang kaya botol bir ayo. Rada dialem piye lah ku dandani diapresiasi saiki wis rada besus wis tak sawang saka ngiringan wis rada patut lah kok koyo botol bir ya ora apa-apa kena koyo madu mangsa ngono lho sisan ayo Bu kondang kula ingkang sowan aduh ah nggih ampun nyawer to ah kula mboten kok jenengan mungkin ngersake tembangan menapa. Waduh, waduh. Kalau ngeten iki jenengan kula. Wah, ampun to, Bu. Wo isin Bu, mboten kersa Bu larene Bu nggih. Lek mboten kersa ampun dipeksa Bu kajenge. Wah, gandeng dipeksa nggih ampun. Klambene. Ah, kula balik kek emoh nggih ampun, emoh. Mboten kersa piyaine nggih ampun. Nggih ampun lho Bu. Bu, alah Bu Sukiman kaya ngeten iki lho. Kaya mesa mboten trima. Ah terus Pak Wahyu nggih mboten alah lah. Ora Pak Wahyu kukur-kukur kok ngopo kok jaluki ora. Wah bumul. Aku ngene kaya kasayantunan anak yatim to. Wong kula niku namung nyuwun dawuh panjenengan ngersake tembang menapa kok ngados ngeten iki kula nggih seneng lho. Kula nggih pekewuh to terusan. Aduh aduh. Lambemu aja elek-elek ngarsane para piyai. Pekewuh, pekewuh. Nggih, karo Ibu Sukiman diparingi. Nggih. Diparingi aja seneng sik. Kuwi nggih DP tanggal 17 kowe kudu teko. Oh, alah iya ya. Aku isuk rono DP ta, Bu? Yo aja DP ya, Bu ya. Heeh. Sok ditransfer neh ya, Bu ya. Nggih. Matur nuwun ya, Bu. Sinden angger sepi. Kowe ngersake tembangan menapa, Bu? Injih tak rampungne. Mboten nggih mboten setengah-setengah mboten. Kuwi suwi-suwi lek njaluk pangku ayo. Mboten. Nggih pun kula tak mriko sowan Pak Mul riyen. Waduh. Berat iki tenan. Kenapa? Iki ora dudu karepe dhewe iki. Wong Pak Mul kuwi bapak kula kok. Ngono sok mboten disuni dawuh ngersake napa ngeten mulak kula dosa. Waduh, kuwi. Aku arep semaput etok-etok men andasku tatap tenan no. Alhamdulillah. Nggih, waduh ngeten iki. Ah, mbok yo ket wau lho. Atur nuwun lho, Pak. Atur nuwun, ayo. Sehat selalu, sukses. Aku ora iso tos nyekel dhuwit pokoke sakmene. Aduh. Lambene. Pak Sukiman aja lho, ibu wis maringi kok mau. Lho mosok ibu heeh bapak ora ora pekewuh. Biar kowe. Mboten bapak, mboten sapek. Cah koclok tenan ora. Iki aja ditekuk. Wah iki gambare Pak Cengkleng. Lambene elek tenan iki kae. Mboten mboten wah juragan sapi. Manis tenan. Sida mboten kalih kula. Tanggapan sesuk nek mayang kula dijak ngono lho. Nggih, Pake. Mengke ngersake oh salim riyen. Sungkem bekti kula katur nggih. Aku peng bolak-balik kok genah apa ora? Lambene. Nggih. Mengke ibu niku biasane kremenane lak prau layar. Waduh, waduh. Waduh, iki piro iki? Lambene lho. Wah, akeh tenan wis pokoke. Akeh pokoke. Wis hop, kuwi sebelah iki manten ora dijaluki ora. Mas, manten supaya harmonis. Aduh, payah payah payah. Kuwi kok nek pemane gelem rasa kasih sayange kuwi ning dalam keluarga harmonis, Mas. Kudu memberi, Mas. Memberi kasih sayang. Ora gur ning nggon istrine tok, kepada semua makhluk. Mas Aji, kasih sayang niku mboten kudu memberi uang. Mang dongake muga-muga ndang entuk jodoh, Mbak Eka. Nggih, mumpun marem dhek. Dongakne tok ya ngelak. Mosok kon poso aku. Pripun? Oh nggih, makasih lho. Ya ta, wis kaya anak. Kae Pak Yoga Mandira kae ya wah pelestari budaya kae. Ampun nek Pak Yoga ampun. Lah ngopo? Kok ditransfer. Waduh. Nggih. Ha iya. Pripun Pak Yoga? Lho. Kowe iki jere transfer kok pripun iki lho? Pripun kabare? Oh, nggih sawetawis ndek nika saking Banyuwangi nembe kepanggih menika. Alhamdulillah. Nggih sehat Bapak nggih? Alhamdulillah. Nggih kok ijen piyambakan menika udah pripun? Nggih, wah jan asem. Paling kaya wong becek ning kono asem kok. Aku malah kaya ning Sragen kae, kon lungguh ngancani ngono. Ha iya. Nek Pak Mul nika terus salim terus lung ngeten kok jenengan terus geret kula ajak lungguh kok. Kok terus pripun? Waduh. Nah nggih, nggih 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 nggih. Mboten, wah niki disupat ngono. Wes, okeh banget jenengan. Makasih ya Pak nggih. Wes jenengan. Alhamdulillah. Oh, bengi iki. Nggih. Wis entuk akeh ta, Kak? Pun. Ah, dadi lek wis entuk akeh nuwun sewu, nggih. Aku di WA karo Bu Kondang. Nggih, pripun? Mas Cahyo jadi gaji untuk Eka uget-uget ya saweran tadi, wis. Mosok ngaten niku? Heeh. Oh, alah. Mak kok tak WA dhewe ya nan. Piye? Bu, mosok tegel tak ngono. Lagi Bu Kondang ya WA aku, tegel ngono lho. Oh, tak WA aneh. Piye? Tenan lho Bu niki, nggih pun kula pamit lho. Iki malah ngelokne awakmu. Pripun? Mudara. Rene ka ora kluyuran rono ora. Mboten kluyuran kula niku menyapa kok. Wis salim kalih para senior kula, bapak kula sedaya kok. Ora ora jeblok kula niku permati nek masalah ngene iki. Mulai nganti mlebu surat kabar wae teko dalan ada seorang sinden ditabrak truk. Cilaka ora. Ora apik omongan ngono kuwi ditarik neh. Ora sudi wong aku ora entuk apa-apa kok ora. Oh, padune arep njaluk iki. Ora, ora sotah nu njaluk kowe ora. Tenane. Tenan. Ya wis tak anu dhewe lho ya. Ya. Engko nesu. Nek nesu udo. Ning nggenku ki enek sinden sing mubeng ngono njaluk saweran bar kuwi setruk ki enek. Pundi niku? Nggenku Karanganyar. Karanganyar wong ki Bekasi lho kok iso. Ah, Pak Yoyo, Pak Yoyo. Aku ora njaluk saweran kok ya. Apa? Iki muring penggalih ibu. Wis ngene iki nek roh bocah ngene iki nek ora ngeki gelo ngono rasane. Ora perasaan seorang yang duduk di situ, sampean wirawiru ning kono monggo ngejak salaman. Mesti cara cetha njaluk dhuwit, lek ora maringi iki pekewuh ngono kuwi. Ana wis kadung ngene ya wis ben. Kono karepmu kono. Menika lagunipun biasane napa Caping Gunung nggih, Bu. Caping Gunung Nyidam Sari. Ibu lho mbok menawa piye neh ngono wis ora. Ana kesempatan aku to. Ha iya. Bawane dintekne sik. Cakepane tuku pundi, Bang? Embuh, napa dhuwit kowe kok ora takok aku ora. Waslinggan kula lana goleki si podang pita. Bocahe cilik, awake ya cilik, gawe gelungan gedhe. Tak sawang kok kene kaya jip ngono sing bane ning mburi kaya. Wis terus-terusno anggonmu ngelokne aku. Lha aku iki apa anane ora ngelokke. Apa anane ya apa anane ning ya rada dipuji piye ngono kuwi. Apa ngono kuwi rumangsane aku ora sakit hatiku. Lah kowe sakit kok lakoni penting entuk dhuwit kok kowe iki ora. Lah ya piye? Wong ya iso anane kaya ngene iki lho. Apa ngono kuwi terus ngelokne aku rumangsane bagus-bagus dhewe. Pak Yoyo kuwi lanang-lanang dhewe ngono. Iya, rumangsane kok ora iso ngajeni marang wanita kuwi rumangsane lanang-lanang dhewe, rumangsane ya duwe ibu lho panjenengan ki duwe ibu, duwe. Tokno elek entek dhewe engko ae. Kok rumangsane suyah-suyah karo wong wedok. Kaya ngono lho, mbok ya dihargai anggonku dandan awet bubar magrib teko jam 11 ki mang. Oh njaluk dihargai. Iya kudu dihargaino wong wedok ki piye carane usahane kudu dihargai. Ya weh lek ngono kowe 2 jam pira, Kak? Rumasane tukang pijet kok 2 jam pira? Ya dikormati ra ketang piye. Gendera piye kon ngurmati ora senengane. Ajenono lho Pak Yoyo. Ajenono aku. Kaya sapi ya diajeni ora. Oh, alah kaya ngono kuwi lho, kaya ora di kena digugu belas. Jek omong angel. Tujune kuwi bintang tamu, umpama sindenku dhewe kluyuran njaluk dhuwit ngono langsung tak pecat kowe. Pecat ya mlebu neh, jare abah kudu ngeyel. Tembangmu lho. Lah nggih. Ibu bunga ing atiku. Nano. Nyanding bisa dadi tombo. Ah, nggih. Yo diaturake podang kuninge dhisik. Kula kembali mriku napa teng mriki mawon? Rene rene rene. Ora wis entuk akeh nekap ning kono ae. Ayo, mesake kamerane lek kowe wirawiri. Ayo. Nyapa kamerane ngetutke aku angel ngono to? Ning dhuwur karo ora ya padha lho Mas aku. Pak Wahyu to? Kok ya dielingno aku ya terus kelingan to? Aku jane wis lali lho, Mang. Makasih lho ya. Diangkrik entuk neh dek. Ah, tenan aku dielingno kok. Ha iya. Ngelingno kok wong gragas. Iki janjane sinden apa mindring ayo. Wis mpun to pokoke. Ya wis kono ditampa. Pripun? Kok kok njikok dhewe? Ah nggih ampun to. Wes kula mboten ngaten niku. Lah niku sing abang niku, Wan. Malah kaya Larso kowe, sing abang. Kinten? Heh? Larso. Larso ngene. Larso. Nggih. Nggih, nggih pun matur nggih, Pak. Nggih. Dongake Pak Wahyu. Ah kok ya suwe men lek ngeculne ago salaman apa piye? Sehat selalu nggih Pak Wahyu. Sukses selalu. Kapan mayang meleh? Betah sinden sing pawakane kaya sajen mboten? Ya kaya ingkung. Nggih. Makasih. Kowe nembang ning ndi? Wonten mriku to. Ayo ntar rene. Nggih.